Bojoku merceka wis mengikoke perjanjo nuruti panganan pakal meneh ora wis tanggung jawab nyatane iki ngidam lurune ngendi pakal ya ngene yo arep pasar ah lur pakal. Ya pokoknya jangkrik ya, toko-toko ngageti. Tiba kumpulan. Kumpulan apa? Kumpulan syuting. Hah? Ki dono wis nang ngerti wis. Jaga wis dono ngono ya, Pak. Wis dono ngono kok. Nyong kotane ra ono asale, Cuk. Waduh, ate nduk rono kok. Ya yuk. Kalau kan apa namu ora teko ki prek. Jalan. Jumat mesuk dina Jumat besok isa kemis wae isa kocokan ayo pecah jare Pak Soteng wong adune iki wis lah makene dia kamu tuh kumpul tuh nek dia apa sih kowe yo ngeprank berarti ke daftar iki go sakene sih Dane buan tutup moro. Ngomongi sudah kumpul so, nang WA ki. Lah piye kowe niki? Oh. Wis kaya anduk murut. Do ngeprank berarti kaya so. Ready ki. Si mager-mager wis duduk kayak klegerang Mas ngene. Wis turu ki pre. Ngantuk ke. Lah pre. Jare Pak Sotang, Pak Soteng, Pak kumpul ora tekan-tekan gitu nanti di WA jajar. WA ya. Kalau ngomongin bocah-bocah wis do nang ndiang kowe. Podo ora ono ki pre. Telepon mat telepon ki. BBS. Pengine sapa? Halo. Lah pre, Dek. Bocah do kumpul. Waduh lah pre, so. Ngepel sapa kowe? Oh tahu grup ya, grup kok. Ya grup bisa.
orang balas Jon. Dia sombong lanang-lanang mbok oke yo. Piye enteni sih yo. Entene ya. Ngapakmu yo sik ah. Aku yo Diterang. Terus bampus. Dia udah ditertoman kowe mange kok ter. Ora. Ora. Ter. Ora. Tuh, dia mes selotet jebure. Hati-hati kowe nek yo kono. Nek tanah jare. Fotomu. Kowe ame tak pakake. Hati-hati kowe. Lepaskan. Wes ngomong ngono po sik, critane kene ana apa? Pok, ana pok. Pok, pompo. Utu. Pok, pong. Utu. Popo, popo. Po. Pocong. Iya. Oh, pocong. Popo mana? Tinggal gue si Anyang ada betul gue ya tiba-tiba ngomong gue biar gue ya aduh tiga. Pilih. Kenapa? Pilih.